ngeninging biasa pake kawengku sagung jajahan nanging sanget hangikipi sang reksikaneka putra kang anjok saking wiyadi enggal kang cinarita bisa kamunggal kawi ora kaya ing mapan alun-alun negari Tunggul Malaya Prabu Dewa Serani nyarirani pribadi angawe Prawadya Baladanawa pating greng pating gero candrane kaya macan sewu mungguing krangkengan kencing bidah kemurut saking jroning praja saya indriyaksa sarama ruta pawana panamargana sami rana lan warayang wantaramiji dumateng ingkang abdi kalilan kula cumadong dawuh sinuwun Prabu Dewa Serani kalilan kula cumadong dawuh sinuwun apa to sebabe wadyabala ing negara Tunggul Malaya ados tak awis cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babar nadyan wis sawetara suwe anggen kumbayong mustikaning jejantung ya kuwi Bathari Dresanala mapan ana ning Taman Sari negaraku kene. Ning parandene 1000 dalan tak temoho pirang-pirang cara tak budidaya. Tetep Dresanala lumuh leladi kelawan Dewa Srani. Semune kang gumana musik sajroning batin. Mung panengah Pandhawa ya kuwi si Janaka. Kula kang mangkono. Patih Srenggayaksa
Kados pundi sinuwun. Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ngono. Nganti Pramadya bala sawetara siaga ing diri sawega ing gati. Golek ana sing jenenge Raden Arjuna. Sapa sing bisa mocok janggane Janaka bakal nampa ganjaran gedhe saka panjenengan ingsun. Boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhal benjang menapa. Nadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak. Liwata dalan sisih etan. Wadya bala tunggul malaya budhal dina iki. Yoga ing diri sawega ing gati waton lanang nyekel gaman budhal dina iki. Maju, yo.
ing Panagung liwang-liwung anane amung sepa sepi sepah samun Parandene ana satriya ingkang mapan ing kono hanenggih panengah Pandhawa satriya ing Madukara Raden Arjuna awis tinggal peteng jagate surem kang dadi guayane melang-melang jroning penggalih kaya ninggal dai pinggiring galumbang karana katresnane wis anis rasa sengseme wis sirna sineblak mawi tembung dening Kang Rama Marasepuh nenggih Sang Bathara Brahma tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya datang kanton ingkang putra Nalagaring Petruk miwah Bagong tansah sumandhing budidaya mrih lejar ingkang nandhang karuna wadananira ayu kumel kocam rahnya marak tani mbegegek ugek sadulita melae nuwun sewu Gus Ndara Dananjaya kula saged anggagapi ripalungguhan samangke ndika nembe nandhang Sungkawa karana kapegatan dening rosane rasa tresna kula mboten maido teng donya niku mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan. Kula wangsuli atur kula teng jagat niki mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan lan teng donya niki mboten wonten panjerit sing ngungkuli tangising katresnan. Kesusahan sing banget nyenengake niku lamun to kangen karo wong sing ditresnani ning wonge ora ana kangen karo wong sing ditresnani mongko wonge ora ana di WA ora bales ning nyetatus terus niku lara teng ati.
Rasakno kowe reng, salahe kowe dadak duet barang. Entek-entekane kowe diblokir to saiki. Wis lah, kaya lelakonku jadi kaya ngene iki lho. Awit jane semoh, mangko moh parandene rudo paripeksa akhire ya kaya ngene berantakan rumah tanggaku. Kok iso rumah tangga kuwi apa rumah tangga ora. Tegese aku nyambut gawe ning kampus nggih rumah tangga ngono lho, Le. Ngoten niku, nggih. Kula mboten maido. Tresnani, nggih nuwun sewu. Tresnani niku mboten perkara mung sampeyan mboten nglarani kalian wong sing mangtresnani ning kosok baline piye carane sampeyan ikhlas lila legawa nampani rasa lara awit saka pakartine wong sing mangtresnani. Dadi tresna sing sejati niku kudu nampa ikhlas lahir batin lamun to dilarani atimu kalian wong sing mangtresnani. Ngoten niku. Gak mau yo wis. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titah ingkang awujud uruping jiwa luhur. Lan menapa to sebabe menungsa kok pinaringan rosaning rasa tresna supados para titah antarane jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dadi lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih laire jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah lan ugi talining katresnan. Kejawi saking menika Gus, katresnan dipun paringaken dumateng menungsa ing pangajab supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna. Mboten namung bab katresnane lanang lan wadon, nanging katresnanipun menungsa kalian sesamining gesang. Welas asih rasa trenyuh guyub rukun samar sinamadan daya dinayan gotong royong niku woing katresnan dados menawi tiyang menika saged bebles anggenipun gagapi lan pinter ngetrapake mungguing tumindak jagat niki wontenipun namung seneng lan tentrem merga kesrambah kalian sucining katresnan. Lho niku. Lan malihipun sinuwun nuwun sewu. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang kula kalian panjenengan boten saged nampik lan milih. Katresnan menika boten saged dipun peksa merga tresna niku sipate tulus. Mila katresnan kok kanggo dolanan, katresnan kok kanggo lemeran, katresnan kok kanggo nglarani karo pacangane, katresnan kok kanggo slingkuh sedeng karo wong liya. Tiyang kala wau mesti bakal kena walating katresnan upamane dadi prawan ayu kaya apa nganti tuwek ora bakal entuk bojo niku mang. Wonge teko aku dadak duit barang nyapa mau aku. Alae rasakno kaya ngono kuwi. Nuwun sewu. Ndara Arjuna menika sanes saudon saurupan ing sampeyan niku lelananging jagat pitataning para umat. Ampun namung sedih kemawon, ampun namung kendelan kemawon. Cobi mangtamatake lakuning jangka kodrat menika. Kula pitados waton sampeyan saben suku jangkah asta ngrembyah tansah ngagungaken kalian purbaning Hyang Wisesa. Tartamtu pangeran badhe mayungi kalih sampeyan mayungi dhumateng ingkang garwa Dresanala kalebet putra ingkang kinandhut dening ingkang garwa Raden. Lela-lela linali saya kadriya Triasmara marang sang kadirate Ratu ratune wong cakra gambang
Lang daya utama asring mring kula Lang daya asring kula ana dongeng enthek-enthek si penunggal patek nono panunggul apa susane susah ngungkuli sama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu satrio bagus mung dingkluk nyawang karo ayang-ayangi dhewe. Mesti kowe sing jenenge Janaka. Dasar para nyata. Barisan dampyak-dampyak. Kowe saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu? Mburi saka negara Tunggul Malaya. Kesete sesembahanku Prabu Dewa Srani kumandhang garba kang dadi aranku. Ana wigati apa kowe nyegat lakune Arjuna? Aku bakal nampa bebungah gedhe saka Ratu Gustiku lamun to bisa nyrimpung sikilmu, bondo tanganmu, mocok jangkamu. Mula ripalungguhan iki karepmu piye bangga apa nutut? Yen bangga tak srimpung sikilmu lan nutut, tak pecah sirah. Yen pancen tekamu kene mung waton Sulaya, ketokno kaprawiranmu. Nyata prajurit prawira maju para ngarsa tak sambi sila tumpang nggo gateng ndasmu piye apa abamu
sugih kendel bondo wani legan golek momongan bupunuk golek pasangan prangi tatal grajamu. Majus jangkah tebak diadamu cepat igamu ngelayang menyerah kuroni batang. Pusakan jroning kewok mandi kokon klang padangipun. Ojo minggat. Wah. Oh. Oh. Tanggak kowe. Oh. Wah. Weh. Oh. Yo. Awas. Ha. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Jebol. Siagamu. Loh. Hei. Loh. Ah. Loh. Hei. Oh. Kudu yo. Ah. Oh. Ah. Yo. Hei. Loh yo. Ah. Oh. Ah. Hei. Loh. Longgo marung bredel jaringanmu. Hei. Oh, ah. Ah. Hei. Oh. Oh, ah.
Wah. Minggir. Hei. Wah. Hei. Loh. Ah. Loh. Kagak. Hei. Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Hei. Ah. Ojo minggat. Hei. Oh. Ah. Wah. Hei. Wah. Wah. Hei. Wah. Woi. Hei. Oh. Hei. Ya. Hei. Ah. Oh. Oh. Wei. Wah. Hei, minggir, minggir. Wah. Oh. Ah. Oh. Wah. Metu saka lemah bengkah. Ora lemah bengkah, sumur, Mas. Soy. Satria Madangkara, Brahma Kumbara. Iki kakange si pedang setan Mantili. Duwe kadigdayan Aji Serajiwa lampah lumpuh waringin sungsang. Biyen Ki Jaralugina kalah karo aku. Ning aku dro karo biksu Kampala. Merga kono duwe aji salju menyiram bumi. Adimu jenenge sapa? Si pedang setan jenenge Mentili, Mantili. Heeh, Mantili. Bojone Patih Gotawa. Biyen. Apa men laire bareng radio ki biyen. Apa kamu? Ah. Oh. Wedian bendeles. Awas. Oh. Wah. Woi. Oh. Ah. Oh, awas. Oh. Wah. Wah. Wih. Hey, hey. Hey, hey. Hey, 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 hey.
Barang ranjang ratu. Oh. Ah. Oh. Hai. Wait. Wait. Hek. Oh. Out. Oh. Hek. Weh. Sawangan nih. Oh. Hei. Ah! Aja sira sumendung ambek teksura rumangsa prawira sureng Gagaman aku mommo suminggah sak liring ati lumawan ning ora urung pati Yaksa pura kagiri-giri nyolir kapata.
dhisik sakwise aku mlebu ana tengah alas iki lah kok dadi ana piyayi bagus kliwat ukur ing atase sing siji gantenge kaya ngene parandene tek ditutne kewan papat sing ngarep baguse kliwat ukur kok ditutne karo kewan papat bener sing ngarep dhewe jenenge Bulus Semar sing nomor loro tikus gareng sing dhuwur iki wedhus Petruk yen aku Nicholas Saputra sapa pacare Dian Sastro nggen film Ada Apa Dengan Cinta lho piye iya sapa sing ngarep iki sapa tambuh marang aku jenengku Raden Janaka. Raden Janaka kuwi sapa? Aku bocah kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega ora dadah ora pernah. Jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya. Ana wigati apa nemoni kelawan aku? Aku goleki bapakku. Bapakmu jenenge sapa? Mau wis tak eling-eling bareng aku ketemu karo kowe kok njur lali yen kekasihmu mau sapa? Aku Raden Janaka. Aku tek lali pakku jenenge sapa? Margake jlentrehno aku kandhanana bapake Wisanggeni jenenge sapa? Mau sing jenenge Bulus Semar senes nami kula Imam imame para panakawan telu niki oh ngono wis tuwek rambuté disemir men ketok gaul piye iso gauli apri lambene malah muni sing ora-ora sampeyan Bambang Wisanggeni iya kula mbahmu Semar iki mau daramu bagus kliwat ukur jarene pakku ya bagus ning kok jenenge beda iki mau sapa niki mau Ndara Janaka niku Janaka niku saking tembung janah janah niku tegesipun Suryanto surga Pakku nang endi ya, Mbah? Ha, jenengan wae ora ngerti kok takon kula. Niki wau ndara kula Janaka niku lagi susah, lagi sedih. Mang takoni ngoten niku marai budreg janjane. Sampeyan niki wong mboten diajar, mboten dijempalani kalih ndara kula pun bejo. Kula niku lek ngerih-ngerih ling lipur sampun dangu, malah sakniki nesu melih mergo jenengan. Bangetan tenan. BW apa? Bambang Wisanggeni. Disingkat lak BW. Lah kowe sapa? Kula NG. NG apa? Nolok Gareng. Nika kanca kula mburi nika pinter ngrawit merga nika pancen ngefan kalian NS. Niken Salindri. Narto Sabda ngoten niku. Kula pun gareng kula jane welas kalian jenengan ing ngatasi anak goleki karo pake kudune wong tuane sing goleki. Kula mesake kalian jenengan nggih pripun melih nyatane jenengan pake jenenge sapa wae lali rek. Lah iya aku babar pisan ora kelingan nek. Lah nggih mila saking menika aja nambah-nambah sedih Ndara Janaka sedih, kula piyambak nggih sedih. Kula niki getun iki wau nembang lintang semore getun ngoten niku. Apa senengane nganti geger tenan ora tanggung jawab lho senengane nggih klambi kegedhen kaya ngono secara tidak langsung kaya ngece karo bose klambine kegedhen lho
Lambi kegeden blangkon rusak, jarik buluk. Sopo? Gareng nika lho. Ora kowe iki lho sapa? Oh, taken kula to? Heeh. Nggih, nami kula pun Petruk. Petruk Suragendela. Wah, Suragendela. Nggih, Bangobrana. Bangobrana. Lincak Semita. Lincak Semita. Mangkok Dikrama. Mangkok Dikrama. Sendok Dimeja. Sendok Dimeja. Angkring. Kowe iki jane wong apa bekakas warung? Mlumpuk nang kene ora? Nggih. Omahmu ndi? Dalem. Omahmu ngendi? Kula Ngulon. Madosi kula ajeng napa? Pengin endi kula terke? Kula gur mlayu kendaraan 180 kulino kula niku. Ora aku goleki bapakku, aku jane wis dikandhani. Ning bareng adu arep nang kene kok njur lali pakku jenenge sapa? Inisiale napa? Ngarep dhewe hurufe apa? Aku babar pisan ora kelingan. A. Putu. B. Putu. C. Tutu. E. Edi. Awut ora. Wong Demes anteng kaya ngono iso digarap ora. Salah iki. Ndingi bengi jarar metu pujangana mbak ora. Aku siap ngak-ngek nalika dur prese. Pun mriku kula nggih bingung dhewe ngrasakne jenengan ndara kula nesu sanget nika. Ora takon sing ora mutu ngoten niku. Ndara Wasion Ganiun. Kok Wasion Ganiun? Zamane jenenge Wasion Ganiun. Kowe sapa? Nami kula Gong BA. BA ki apa? Bakul arit. Sik, rane mangeling-eling Pak jenengan sapa lek ponokawan pap. Nika telu renek sing telaten Gurpura. Sinten jenenge? Aku babar pisan ra kelingan. Tak pancing. Aku ora nggawa cacing. Tegese tak pancing babakan rembukan kok cacing-cacing ora. Kira-kira pakmu piye dedeke piye? Kok dedeke piye aku ora tau petuk. Wong kondange bapak kuwi bagus. Omahe Jati Malang. Aku ora ngerti omahe ngendi. Mang cecake wilayahe ngendi? Omahe endi? Satriya ngendi ngono mang cecake? Aku babar pisan ora kelingan. Lah sampean jenenge ra ngerti, alamate ra ngerti, kene saya bingung. Mergo lek kula melu bingung ngene iki, Ndara kula melu bingung cilaka nih. Wong sak rombongan iso diseneni kalih Ndara Arjuna. Sik. Kowe ngucap apa? Ora sing ngucapke mau apa? Nyebut jenenge Ndara kula. Ndaramu jenenge sapa? Lho, wong kondange jenenge akeh. Ya toh? Janaka, Liyane. Permadi, Terus Kuntadi, Mahabau, Kariti, Kumbang Mara, Kumbang Ali-ali. liyane kuwi sing mau ndok sebut mau sapa? Ora enek ya kuwi tok. Ora ngaklak pecah siramu dina iki kowe. Omahku kebak lambang ra iso kiprah. Ndara Arjuna. Ha iki. Iki. Sing kok sebut lagi wae lho. Sing ning lambemu ki lho. Sapa? Ayo. Daramu disebut jenenge siji-siji. Siji. Loro telu papat sikil gedruk. Jenenge ndaramu siji. Ndara Janaka. Loro. Ndara Permadi. Telu. Kumbang Ali-ali. Papat. Anaga. Lima. Mahabau. 6. Bau mulut. Aja dlawanan kaya ngono kowe. Rungokno. Ndasku kocak kok tutuki ngene lho. Rungokno. Ini malah kelingan wong omah aku ngerti ra?
Ndara Arjuna iki lho. Ha iki lho. Iki lho. Sing ning lambemu lho. Iki lambe sembah putu diobok-obok tangan loro gel ngono. Murang tata ora. Senengane. Sing kok sebut ki mau lho. Arep sapa? Arimbi. Duk. Arep sapa? Ari Anggara. Dudu kuwi. Ari Lasso. Dudu arep sapa mau? Arjuna. Lah kuwi sing tak golek ya kuwi lho kowe ora omong mau-mau. Dos anu Gus. Opo Bagong? Ya alah nyapa ngrokok ning pinggir kali ngene lho. Satria ngrokok kretek. Njaluk Ora sudi. aku nggawa rek. Ora yen dikeki logo Madangkara ya apa wis ngendel-ngendelke. Dadi mane dicolongi cacah. Goleki Apa? Ngendara Wisanggeni ngaku lamun anake Arjuna. Sapa? Sapa iki kan Wisanggeni lho. Rasa gorono mosok pentas nggo rokok. Tapeke. Kowe ngaku lamun tu anake Arjuna. Kowe sing ngukir jiwa ragaku, aku kudu nyembah karo kowe, Bapak. Kusik. Yen pancen ngaku anak Arjuna mbokmu jenenge sapa? Amang Sumini ngono. Aku ora ngerti mbokku jenenge sapa. Tegese kowe ngayawara. Kowe mung bidung rasane Janaka. Janji ora minggat aku tega mecah sirahmu. Apa aku wedi karo kowe? Dingo sing dadi wono. Janaka aja nger. Yen nganti kowe tega mentala karo Wisanggeni, kena ndak arani bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut atas. Merga pancen iki kulit dagingmu sing dilairake dening garwamu Dresanala, ndok tinggal lunga babaran. Iki anakmu lanang yen kok pateni kowe geton keduwong tembe murine. Anakku. Anakku bocah bagus. Anakku bocah jlunet. Anakku bocah sikit. Jenengku Wisanggeni dudu sikit. Tegese kowe iki ganteng. Joh. Aku ora entuk nggen Wisanggeni melu banyul. Wedi ngak plinteng ndase ora. Mang tau nun aku. Pripun ta, Den? Bagong, Pripun? iki anakku tenan. Kok iso? Patutan karo mbokne iki ya kuwi Dresanala, ngerti. Kepara nyata. Mbokmu ning endi le? Aku ora ngerti mbokku ning endi. Nah, yen goleki mboke bocah iki, kowe njujuka ana negara Tunggul Malaya. Nalika lairan si Dresanala semaput, digawa digendong dirudok paripeksa karo jenenge Dewa Srani. Bila ada uang, bolehlah aku meminjam. Guneman apa ora dong aku? Bila ada uang, bolehlah aku meminjam. Karena piye? Ada tidak? Tidak ada. Aku dewa tidak pernah membawa uang kemana-mana. Oleh karena itu, aku tidak akan gugu kepadamu, Bagong. Ketok elek bahasa Indonesia cah loro apik iki. Maksudi ndak nyuda kawibawanku. Ulun bakal munggah kayangan Ripalungguhan iki. Iso ditaleni bokongku lho ora senengane.
Aku arep melu ning Tunggul Malaya. Kae caloro ngamuk. Aku ya ngamuk. Ya ora. Langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik Batari Dresanala wis pirang-pirang sasi kowe mapan ana ing Taman Sari Tunggul Malaya kene parandene nadyan temung sak celiraman babar pisan kowe ora gelem nyawang kelawan Dewa Srani. Kowe nampik katresnan karo golek sing kaya apa? Kowe bakal tiba kebak kamulyan mapan ana kene dadi ibune wong sak negara. Yen kowe isih tresna ngeboti karo Janaka sing kok boti apa? Apa kowe ora ngerti? Kae iki wong ganteng lanang jagat lan curing Madyapada. Kae calone bojone pirang-pirang yen kowe gelem dirabi tan wurunga mung arep gegasah batinmu ngambyarke atimu Dewa Srani wong kang kaya kowe tembungmu mawa wisa kaya racun ingkang bisa gawe pepati nanging ritalungguhan iki sing ngadeg jejeg atiku tulus suci tresna marang Pangeran Janaka. Yen nganti kowe murang tata wani nyinggol busanaku bakal ndak obong, kowe nyinggol kulitku bakal ndak besek. Kowe wani nyinggol lan uga ngruda peksa lawan aku. Luwih becik tak entengke patiku lambene. Wadon ra urus ra kena ginawe becik. Krubyuk kabotan pinjung. Yen pancen kowe wegah leladi kelawan aku, milih dalan pati. Janaka ora ngukup, Dewa Sani ora ngukup. Borot wadukmu wis. Janaka dasar para nyata wong lanang bakal tuwuh kaneksane lamun to dijawat bojone jarak anake ora minggat tibane pusakaku brodol ususmu yen nganti brodol tak tambali nganggo druwang ho wah ho wah ah, wah, wah, oh, ah, lo, edan, lo,
ngaturaké panuwun ingkang tanpa upama pangeran. Rina wengi nadyan aku mapan ana ing cengkremaning baya. Mung tansah memuji muga-muga jejantunging atiku ingkang nyelametake. Kabeh wis dadi kewajibanku. Kok pirsa yen aku ana kene? Dawuh Ibu Kulun Bathara Narada. Banjur tindak rene karo sapa pangeran? Bebarengan karo anakmu lanang. Anakku wis lair aku rong nate ngerti wujude kaya apa. Kledang-kledang cahe teka. Ora ngira anakku nek gendruke kaya ngene. Kaya Arya mau bengi. Anakku mestine kowe ngelak kene-kene tak miki cah ganteng kene-kene. Nyapa to, sing ngemike ikhlas kari nyawang repot nyapa. Tak pecah sirahmu kaya ngono. Lah piye, iki piye? Ndasmu rangu. Uta karo kautaman. Yayi Dresanala. Kepiye? Anakmu lemu kuwi dudu anakmu. Layak takon meo digial-gial. Ambune remason. Sarda pawana tengrana gresing karsaning sun dening kanyut kayune nikan salindri
yen kembang kembang menur bocah kajang Sang Hyang Candra nedengi purnama sumunar kenyari kaya ngliling bawana. Kartika Abyara sumunar ngrenggani ngantariksa amimbu endahing swasaning wanci dalu. Ora kaya repat Panakawaning samiya gegojekan angrengga endahing putri saking Surakarta.
Putri Solo. Putri Solo. Lah ya ngono. Ah iya nggih. Seger ki mau kepenak ya, Truk. Ah iya, wah luar biasa. Isih kurang sak lakon, Gong. Apa? Wis anggeni ratu. Wah, iki mau nembe lahir jadi engko ratu. Ah iya. Santai wae ra perlu kesusu. Isih sore. Ya. Jam piro? Tengah 11. Ora senengane. Ning sing patut membanggakan suasana pada malam hari ini, Truk. Aku sak koncoe kerep resah ngopo ya ditangkepne wayang dadak semalam suntuk anggere bar limbukan sing mirsani wis entek. Ya. Aku diskusi karo Cak Bagus karo kanca-kanca piye carane. Lah akhirnya awake dhewe menemukan buktinya terjadi di wilayah Wengkal Rejoso walaupun meh jam 2 sing nonton sik utuh. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ayo. Apik. Iki kira-kira sik semene iki ngenteni lakon apa ngenteni Niken Salindri. Ya jenenge wong mirsani wayang iki majemuk oleh majemuk. Loro jire nem ciluro Ora kok gending. Tegese iki mawarna-warna ana sing rawuh bute mau nonton bakul. Momong karo putrane wis jajan wis tuku dolanan kundur ngono ya eneng. Ana sing rawuh iki butuhe mung nun sewu ngrungokne kleningan ki ana. Aku gur kleningan tok aku. Ki ada hari tanpa kleningan teko wayangan talu pun mboten seneng. Anggere kleningan rampung pidato kula wangsul. Ngono kuwi enek. Anakna sing mirsani wayang iki pancen kok omah ditekati. Dadi upamane tontonan upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya. Ana sing pancen mirsani babakan nggen lucon, nggen guyon, nggen goro-goro, nggen lembuan ra apa-apa kuwi pancen ya duwe hak dhewe-dhewe. Sing baku mergo niate penonton sing pirang-pirang kuwi mau sing beda-beda kuwi mau inti sarine padha kabeh ya kuwi ikut bersama melestarikan seni tradisi jati diri bangsa wayang kulit. Lah kuwi. Kailok ya kok. Heeh, kaya ngono kuwi bangga. Wayang umure pira jajal berabad-abad, Truk. Iya. Heeh. Nganti seprene Nadiato mbiyen enek teknologi layar tancap. Ayo. Wis isih cilik. Sing disetele filme Roma Irama. Judi jreng ngono kae. Bar kuwi saya bengi terus Joko Sembung. Musuh karo apa ki jenenge kelelawar kae. Iya. Karo londo-londo kaya overdome Jaka Sembung ngono kae. Mau saya bengi terus ganti filme Jet Li. Ayo. Jet Li apa? Mejet ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetele ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen. Heeh. Layar tancap kukup ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Iya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligining wewengkon Nganjuk. Iya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati. Wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal. Sumberambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Nah, yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng, atine padhang, niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep, saya mempeng. Yen nyambut gawe tini sregep, otomatis asile bakal saya melimpah ruah. Yen asile melimpah ruah, uripe dadi barokah, anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya, ngono, Truk. Nggih, ngoten niku. Ela-elo. Ela-elo. Heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Kilek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo.